monggo Bapak Arapa kali Mas Rio lo Mas Dodi monggo jaipongan monggo sampur panjenengan monggo derek joget yai sumonggo sampure jaipong monggo iki adoh ki omahe Kalimantan to ana salam buat Mbakku Neni Drada. Salam kangge Mbak Paisri, Ibu Aris, Sugeng Mersani. Dua Mbakku Neni Drada. Salam buat kanggo Mbak Paisri, Ibu Aris. Oke, buat kata Roban Budani. Ayo kita dalam Drada, Lumbang. Pak Mora. Pak Rena sing di BBRT Rencing Kapak Mode biyen molosok selera goes tak aturi bocor sing bagus kaya kancaku iki endi wonge kae lho Dik pungkasane seliramu kok jarine digawe ora saiki dadi ora ibarat berapa kal nanti satu mula ketonku iki tanpa ngerti ngono lamaranmu sing tak kabeh mau ora perlu diketoni janji kumbiyen aku sanggup ngeteni kowe lan aku ogo dadi jodoh perawan Dik sing penting kenek rondone oh ya ora nyono Mas sampeyan sabar ngenteni tak teni jok saiki ning nyatane iya cintamu tulus lan suci sing gede pangapurane antum tresno bojoan sang lawase arina wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan dandalan golek tak sayang rasane kaya wong kelangan sempat Mas dudu napa biyen cedak rawani kondo ning apa sliramu lunga ninggal mulih ra kondo-kondo saben
sedina aku ngelamun tekan omah atiku bingung kadung tes gak wani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune sabun tak rewangi atus kungkum tresna kurang bakal lalung tak anteni yen masih turun aduh kena apa? aduh hatiku rindu kangen temenan Kang Masku pulang Kang Masku mulih ning tanah seberang aduh kenapa Dik? aduh hatiku rindu kangen temenan Kang Masku pulang Kang Masku mulih ning tanah seberang Bening banyu Kalimantan yang sedang ombe sayang iya sayang elake nalika yen kenalan bening banyu Kalimantan yang sedang ombe sayang ngelingake nalika yen kenalan Mbok. Nggih. Ketur terbanting panjenengan Pak Sopyan iki wonten selawat. Ya, ketok kok berat tenan payu iki Pak Sopyan selawat. Pak Rizki bakal kayu jati usul rene, Riz Pak Rizki. Mergo digugah tambah lebat tumpuk
bu owe Pak Rena yo tumpuk awe rezekine grumpuk owe tukang tambal bak tumpuk rezekine grumpuk budak si amis kuliah di Palembang kalau punya anak gadis jodohkan sama abang budak ke Palembang alah kuliah di Bengkulu kalau tidak ada bujang duda dek piyo mau hai si kecil penggoda garam cecil setan kepala muda pengguna garam Cina hai si kecil pengguna garam kecil setan kepala muda pengguna garam Cina garam Cina dibakar dalam kaca walaupun tidak kena yang penting bagi rata garam Cina dibakar dalam kotak walaupun tidak kena yang penting kena po ami belalang gopok-gopok siang makan nasi kalau malam mimik po ami belalang gopok-gopok siang makan nasi kalau malam mimik budak kecil amis kuliah di Palembang kalau punya anak gadis jodohkan sama abang budak ke Palembang kuliah di Bengkulu kalau tidak ada bujang jodoh pun masih laku kalau tekan seger modin lemah bang asem lemah bang ya bisa balik lagi Pak Modin seger konten lemah bang sugi dalu sugi mersani lewat live streaming ya campur Pak Nia sugi dalu campur digili Bapak Rena yang temeriki ya umpama
kita berjumpa senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan mulut terkesan sapa jan malam senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan mahulah mulut terkesan mohan dia pepe apa yang sungguh mempesona apa ulun jadi jatuh cinta mama apa pada pandangan pertama kakak apa kapankah kita berjumpa senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan mahulah mulut terkesan sapa jan malam senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan mahulah mulut terkesan moa nian. Ses. Ya pe apa ki kok payu. Laris. Jir. Pe apa? Akla terbanjir moning kagungan AJM Abadi Jaya Motor Showroom yang bagian wonten Bagli Sukorame Lamongan membenahi kerjakan sepeda motor mobil sakit langsung hubungan kali Pak Nabila Mas Sunarno Bagli Sukorame Lamongan. Terima kasih. Pepe apa biar sungguh mempesona apa ulun sedih
pesisir gerojokan bisik-bisik sembayangan janji-janji para urip bebarengan sirisiran ambek kecingan kencing asli Banyuwangian sirisiran ambek kecingan kencing asli Banyuwangian rangkok sepek kene klater menjemput Mas Naim sing duwe JNT Sambeng menene liwat wilayahku mampiro Mas Naim aku wates winangun nggih sing duwe JNT wilayah Sambeng Lamongan Mas Naim Banjargondang Pak Mora sadeng banget AJM Abadi Jaya Motor sukses selalu Pak Nabila Sutarno diwonge apa wis ora kelingan lali Dik sumpah janjimu ijo
Pawayangmu beda atiku Singo tirta saumpama kapan banyu aku bisa gegem lintan ngrengko ide rembulan aku samar kuwatir lan ngucap sabar sekar makar ing ora-ora kang cengar ngelakatan pomo tuku tumeh sing tresno kanggo nalan silungka-lungka ketika Jabrik ke anak buah fotokopi fotokopi ya ayo jabrik ya alah persi jabrik kaki JNT Sembeng ya Mas Naim Group AJM Showroom ingkang wonten laras lo iki Bang Tri Sumerame nggih panjenengan Bapak Nabila Rai Masunatro Pak Mora kok jaipongan karo dulure mengno jaipongan mon ayo iki lho iki piye iki boh iki terus piye iki iki lo ayo mas nanti sor gedang manise wis dadi anteping ati nganti kapan mas mung bakal tak enteni manise bapoke aku wis kepencut ya mong sliramu celutak sing katon ana mata yen bengi gak bisa turu keton-ketonan wae bayanganmu mas wis mlebu pikiranku manise bapoke kang kaya ngene rasane mas saiki aku kangen pengen berdhewe apa bisa aku nyenjen seliramu Jomong ayo kang dadi pempojanku golongan rata kangen atiku manise nyangga asa manis sing tak tunggu kangen
iki bisa marima iya Dik yen saiki wis teko nambani aja celutak ditambani yo sing ditunggoki yo sing nang suwun rinolan wengi dadi yo tampa kangene ati iki gak disenggol blas. Salam kangge Pak Warto saka Pak Munir Jatimalang nggih. Teman Pak Munir Jatimalang. Sing salam kangge Pak Warto. Pak Teguh sing di Depok kedai kopi wonten Talok. Pak Teguh kok jek melek. Kebenaran tidak mau ayu mumbai di kalau di tak ingat tak jarakan eman ora ono sing ngancani sapa Bayu kok inga-ingu aja celutak kremi
tekoni Gek takon piye apa slirane wis ana sing duwe prawani Dios tak rewangi ya tak omongi ya aja ngomong sejatine wis suwe aku tresno lirane oh ya lunga mrana yen sesuk wae kan marang kudu saged tresnane yen nyoto tresno terus jaluk ngopo ayo marang kondone wong tuwa Mancing pikir kali kene kebenaran dadak mung ayu bayi tak iwe tak jarake eman ora ana sing ngancani sapa Aku, kuwi kok ingat-ingat Wijang-wijang pakune ki arep wana wani kok celak-celok mas ya Dek mesam-mesam patune wong arep kudu tak rewangi Dik iya ya tak tekoni takon piye apa slirane wis ana sing duwe wis lha kuwi tak rewangi ya tak omongi manise sejatine aku tresno slirane lunga mrana kene wae ora marang kudu saged tresnane yen nyoto tresno jaluk ngopo ayo marang kondone wong jamu godhonge telo wis suwe Dik aku ora tau ketemu barang ketemu saiki wis duwe kanca suwe mas iya ora Dik ate jamu jamu Dik ya jamu jamu godhonge bayung enak paling ger iki suwe mas ora ketemu pisan aja nganti bingung suwe Dik ora tau jamu jamu mas jamu ning jemput banjar dawa wis suwe Dik ora tau ketemu bar ketemu wis dipek wong liya suwe mas ora nate jamu ya Dik jamu ning pasar gondang suwe
sawah suwede ora tau jamu jamu ning depot Kuala Lumpur kok adoh adoh dik suwi wis suwede ora tau ketemu bareng ketemu katon awake wis makmur suwe mas surhan nate jamu jamu ade jamu ning depot Sukorame suwe mas ya ora ketemu pisan karo kanca kancane suwede ora jamu gak duwe blas gas jamu godhonge cubung wis suwede ora tau ketemu bareng ketemu lah kok gawe ati bingung suwe ora ate jamu ning pasar turi suwe ora ketemu pisan ora bisa lali Cari mbek lurik gelang mbek kalung. Pak Teguh, talok ngelilir. Sakrul konten dalem berunut Sakrul malam Oki Bu Elva Pak Elva sing duwe kendali soto wonten berunut sebab balik dalu kangge Pak Elva Bu Elva kendali soto berunut suara yang dhuwur jare lore tondo moto tak opani minangka taline sini mak yeah.
nyawang jaring luring wis ilang kanku Mas Suroto alias Basir di Kauman Luluk dari Pak Sadam Desa Kautan Lamongan ya sudah dulu Pak Cirebon Bapak Basir Bapak Basir di kawasan Kautan Bapak Sadam saya buatan Kautan menonton diparani bojone aku di selama bumi ini masih berpenghuni di situ kami akan
bijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan nanti bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan nanti bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. biyen wis tak tukoke ojo tali sak kotange Mangsar Kemi saiki nela kok ilang saisine Oh ya, lunga menyang endi tanpa pamit gak ngabari opo lali kowe karo aku iki Mangsar Kemi nadyan regane 6.000 kowe wujud katresnanku jare kowe melu aku Mangsar Kemi lah kok blayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki isine kotak Iki mas taline tak kunjurake mergo bakalan ngebarengake aku dijodohke malah karo tangga dhewe wis cukup mong semene wae Dukang mas antum pasuki aku ora bakal lali yen Gusti keparengaken mesti bali tali kotak iki tak simpen kare pati Mangsar Kemi Kudu tresno bukan suci